Puji Agus Seno. Jare sing endi to jenenge? Ketrek. Papat cara wong lanang jeneng papat wis Putut Puji Agus Seno. Putut Puji Agus Seno. Kamu juga panjang? Apa? Elisa Orgarus Anazo. Iya, tapi kan panggilan jelas. Atau nek manggil yo L gitu aja apa Elisa gitu aja. Enggak mungkin kan panggil apa Orca apa Lasso ngono ra. Nah, kalau Putut itu panggilannya gimana? Ya kalau itu bisa dipanggil semua Putut. Namanya Putut ada pasti. Oh, tapi bukan Putut DG Channel bukan ya? Oh, bukan. Songken ala Putut saya Mbak. Iya, beda. Uangnya repot lek Lagi lab ya. Iya. Puji yo kenek. Iya. Iya kan Puji yo kenek. Kenek kok kenek iki gimana? Ya, kenek itu sini loh. Kenek ini sini. Ketek. Oh, Kelek. oh tahu gitu kok. Tahu. Iya, tahu. Ya Agus yo akeh. Iya. Agus Seno. Buntung. Hah? Agus Buntung. Agus Buntung. Di penjara itu Agus Buntung. Seno wis ngarani. Iya. Ya kan. Dadi wong lanang kabeh dipek dhewe. Iya. Iya, dipek dhewe. Iya. Nah itu namanya siapa? Itu sisinya. Kan? Iya. Ini beda. Kalau ini kan kelasnya Win-Win ini tadi ada Winarto, ada Winarno kan. Iya. Ini kelasnya Win-Win. Kalau Pak Winarto itu pejabat PLT Sekda dia itu pejabat apa? Pejabat PLT Sekda. Kamu pejabat apa Pak De? Wakati Bilda. Wakati Wedian. Bilda. Apa kowe rong tau ngerti aku? Lah iki dalang. Aja dilambek-lambekke. Nah, aku cuman menjawab pertanyaan Pak De. Loh lah iya, tak kok Tadi tanya apa Pak? Tadi Sampai tanya daerah apa, putih Pak? Mbak di dalamnya. Sekolah Belu. Kandani ngeyel. Anda nono Pak De. Loh, sik kleru kowe. Aku lu wis ngandani pertanyaanmu apa? Daerah jenengan Lambelu. matur nuwun ya Mbih, Lambe. Sik. Piye. Tengah-tengah. Oh, piye. Kuwi nama daerah. Nggih. Nama daerahnya Lambelu. aku ki takon kok malah lambek-lambekke. Nama daerahnya mana? Lah yo piye sih Lambelu? Selamat malam. Sugeng dalu Mas. Nggih, sugeng dalu Mas Gareng. Selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Anyep. Pertengahan poso nek rezeki teko. Alhamdulillah nggih, Pak. Alhamdulillah nek nggo tuku astor. Kok iso astor lho? Nggo cepak-cepak nek bodo. Oh, nek bodo ya. Berarti nek jenengan ora ditanggap ning kene, ora iso nyangoni anak putu. Wis matur nuwun pokoke niki tegese kaya dene kanugrahan. Kanugrahan kados anu nggih ketiban sampur nggih. Barat niki luar biasa. Pripun? Ngerti nek enek kere kesakat tenan iki. Nggih mboten kere jenengane piyayi hebat ning TikTok wis. 15 dina ora nyambut gawe Mas Putut. Nggih, Dalu niki alhamdulillah. matur nuwun sanget Pak Camat Barat, Nggih. Bapak-bapak kepala desa Betul. sekecamatan Barat, Barat. betul. Ugi sedaya warga masyarakat. Nggih. Alhamdulillah muga-muga berkah barokah sedayanipun. Amin ya rabbal Amin alamin. ya rabbal alamin. Nggih. Udan tanpa leren. Estu. Deres tur nganggo banget. Tenan niku Pak De. Muga-muga derese udan iki padha karo derese rezekine warga masyarakat ana ing kecamatan Barat mriki Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Sehat Mas. Alhamdulillah pangestunipun. Nggih. Alhamdulillah. Nggih. Mayang terus. Alhamdulillah nggih nembe pisan nggih. Sumben Mei kula tesan. Nggih petuk jenengan barang Sumben Mei nggih. Nggih. Udan niku mau ket sonten Pak De. Leres. Nggih. Ning mriki gesek nek mriki. Mriki maksudnya mboten patek banjir. Mboten banjir. Ngen kula mriko. Banjir niku nganti sak gulu. Banjir iki ngantek sak gulu, Mas. Banjir niku sak gulu. Kuwi sak gulu tenan kuwi. Sak gulu pitik. Dadi monggo diterusne Pak De. Mboten. Tak kira nek jenengan terus ngomong-ngomong perkara udan ngono. Mboten. Nggih. Iya, nggih niki acara ulang tahun. Betul, ulang tahun Kecamatan Barat. Kecamatan Barat ingkang kaping 23. 23 tahun. Betul. Ngiras pantes kali syukuran bapak-bapak kepala desa tambahan rong Dua tahun tahun. jabatan. Iya, jabatan. Niki nek nggen kula mriku arane nyewu ngiras ngijing. Lho kok saged? Kudune iki ulang tahun
kecamatan sing 23 tahun ki wayangan dhewe. Nggih. Lah paguyuban kepala desa ki ya gelar wayang dhewe. Paguyubane wayangan dhewe. Nah, ya kepala desa per desa ku ya wayangan dhewe. Dune. Dadi mula nek nggen kula nek kenten iki nyewu ngiras ngijing. Alias Ngirit. Lho, tegese sing penting wis kaleksanan sak kabehe. betul. Tegese ya rasa syukure atas dua periode jabatan kepala desa nunggil nyawiji dadi siji kalian Ambal Warsa Kecamatan Barat ingkang kaping 23 taun. Nggih. Donganipun warga masyarakat Barat tansah pinaringan sehat jasmani sehat rohani pinaringan bagya mulya donya lan akhiratipun. Amin. Amin ya robbal alamin. Wah, nyenengke. Sampun pendak tahun wayangan ta nggih? Alhamdulillah 2 kali niki, Bu. 2 kali. Oh, nggih. 2 kali. Pak PLT Sekda menika ugi dalang lho. Pak PLT Sekda Kabupaten Magetan. Oh, nggih. Pak Winarto. Pak? Pak Winarto, sarjana seni. Oh, Pak Winarto niku dawuh. Nggih. Kok nate ngejak jenengan? Alhamdulillah dereng. Akhirnya alhamdulillah ampun. Dereng. Ning ya mbok menawa. Mbok menawa lantaran Mas Putut mengke terus Pak Winarto dagelane Winarto. Terus aku dadi makelar dalang ngono. Mboten tegese iki gethok tular. Oh, gethok tular. Wong jenengan ya laris kok. Mengke sing ngasta Pak Winarto dagelane Winarno. Winarno. Asline jenengan asmane sinten to, Dik? Dion Winarno. Nganggo Dion barang. Lho. Dion niku Ngadiono. Oh, Ngadiono. Nggih. Sungkem bekti kula Pak Camat ugi perangkatipun, sedaya perangkatipun, bapak-bapak unsur keamanan saking Polsek, saking Koramil ugi parang rawuh sembah. Nggih, siap. Sedaya kemawon nunggil nyawiji dadi siji ngetokke nek Barat niku kecamatan sing guyub lan sing rukun, tentrem lan ayem. Nggih. Nggih. Wah ngeten niki tahun ngarep mesti wayangan melih enten mriki melih Mas. Insya Allah duka, nggih. Nggih mugi-mugi mawon Pak D. Harapannya kan begitu. Ngeten, wong kantor camat utawa kecamatan niku lak melayani masyarakat sak kecamatan. Betul. Niki perlu ditarekne kalau warga masyarakatnya sak kecamatan. Oh, ditarekne. Tahun ngarep wayangan melih cocok. Loh, kalah masa Pak Camat. Suara rakyat adalah suara Tuhan. Suara Tuhan. Pokoknya tenan. Wayangan meneh sasi ngarep. Sasi ngarep. Tahun ngarep. Tahun ngarep kok. Barat niku ten pasar niku nggih Bratayuda niku wayangan ben taun. Kok Barat Bratayuda? Barat niki, pasar Barat niki. Niki lak sampinge enten pasar. Oh, peken to niki? Peken niki. Oh, terus niku ben taun wayangan terus ngene dalange kula pisan tok nembean. Oh, alah sing Barat niki to? Nggih. Lho, sampean ki lagi ping pisan. Tembriku ping pisan. Oh, guyumu nyek lho. Lah sampean wis tau dagel ning ngono, Rum? Belas. Yo belas e kok. Ngono bae. Golek kanca kok ya. Golek kanca. Nggih. Ugi ngaturaken apa? Cah cilik aja omongan lho. Oh, tak kira ketekak kok ngangek kok. Ngaturak. Non. Kuwi anakku lho Mas, sampean aja neko-neko lho, kuwi anake dalange lho. Oh niki putrane jenengan ta Mas? Oh sampean kok ngelone ketekake sampean sing rene sing ngundang sapa? Nggih ngapunten Mas. Lah ngakek-kakek kaya kucing kepidak ngapunten Mas. Lah aku bapake kucing berarti. Putrane jenengan. Heeh. Ngerti aku kok wedi giram-giram arep metu rene wah tuakut lewat kono. Ketok nek dalange ora tau ngajak piknik anake, mula anake ngerti aku wedi iki tegese bocah ku rong tau ditontonke kethek ngono. Lho. Sampeyan sama perkara kethek lho. Lho iki mriki niku Gunung Lawu. Nggih. Yang menaungi Kabupaten Magetan adalah Gunung Lawu. Gunung Lawu niku nggene kethek Mas Gareng. Oh. Suatu saat Mas tak bedheki Mas ya. Tak bedheki apa tak omongi? Tak omongi. Gunung Lawu ki kobong Mas ning ngono. Kobong. Lah keluarga kethek ki do mlayu kabeh medhun ning Kabupaten Magetan Mas. Keluargane kethek. Dadi enek bapake kethek, ibuke kethek, karo anake kethek. Suatu saat Mas, ketika itu anak kethek ki dituwabrak karo truk tronton. Bus, anak kethek iki mau mati. Bapake kethek nesu ora Mas? Ya nesu. Sabar Mas, sabar. Sik to Mas. Jenengan sing ngendikan ki lho. Enek anak kethek ditabrak karo tronton. Dus mati. Ya ta, anak kethek mau mati. Bapake kethek nesu ora Mas Gareng? Nesu. Sabar. Sesuk gawe neh sabar. Lho aku ki berarti bapake kethek to.
Malah jenengan wis hafal kethek to, Mas? Lah apa emang? Oh, kethek. Iki umpama nek gedang karo enek iwak teri. Kira-kira kethek iki milih mangan sing ndi, Mas? Ya pilih gedang to, Mas. Padha ketheke lho kok ya dadakan. Nah ya, iki mau cara sakler kabeh to sakler. Heeh, nggih, mboten napa. Monggo Tek, anu apa kuwi? Monggo Pak De Gareng nggih. Nggih, Mas kethek. Anu Mas Dalang, alah. Dadi melu padha klerune to ngene iki. Senengane kok kethek kok omong-omongan dibayar iki lagi ning barat kene iki. Senengane kok kami sosolen. Tegese ngeten lho, Mas. Napa ngomong-ngomong perkara napa? Ngomong-ngomong tegese pripun tegese nggih? Tegese sowan dalu niki. Nggih. Iki ngonceki masalah warga masyarakat utawa Kecamatan Barat. Pripun dionceki pripun? Maksud iki didongake lho, Mas. Didongakne nyapa kok didongakne mau wis didongakne kok sore mau. Maksudnya iki ngene Mas, maksudnya iki diberikan dukungan. Ya dukungan iki bar pilihan didukung neh nyapa? Astagfirullahaladzim. Iki wis bar pilihan Mas, kepala daerah itu sudah pilihan nyapa tetep didukung neh. Sabar. Nyapa? Bapake kethek sabar. Poso sabar. Maksudnya iki kita berikan support. Support ki masamu piye kuwi? Nah, kita laradong to. Tegese iki kita berikan semangat. Semangat. Nah, kangge kecamatan ana ing barat mriki. Ning ngaturi semangat piye? Semangat. Ya tegese semangat dengan hari jadi yang ke-23 tahun. Mbah ini bisa dikatakan semakin maju semakin dewasa. Kedewasaane Kecamatan Barat untuk kemaslahatane warga masyarakat sekecamatan Barat. Siap. Nah, dalam menjalankan tugasnya lebih semangat lagi. Betul. Semangat tegese semakin mantap untuk Kecamatan Barat. Tepuk tangan untuk Kecamatan Barat. Tepuk tangan. Nggih. Ngono lho, sing tak karepne ngono kuwi. Kok kurpa anggap dijegali ae. Nek awon nek ora padu ngopo to jane iki. Poso lho, sabar, Bapak kethek sabar. Biasane tulung aku diukai campur sari no nggih. Nggih, sekar kenangan. Nggih. Siap Pak De. Den bayi enten mriki. Nggih, niku piyayi niku pokoke kula ewer-ewer terus pokoke mengestoni kula. Lah katok amah apa piye kok dewer-ewer. Maksudnya niku kula suwuni pangestu terus ngoten. Oh, aduh Mas Yogi Bagong pun dangu anggenipun dados yoga beduk. Wah, sampean ki piye to? Kuwi pepundenku lho ngawur. Pepunden. Heeh. Kok ora diobong-obongi nek pepunden. Oh, pepunden tegese iki pini sepuh senior. Sungkem kula bekti hormat saya untuk Mas Yogi Bagong. Pak De Gareng menika wau ngaten Pak De. Menika kula wau sakderengipun minggah panggung wau kula pun diaper-aperi kalian adik kula Birgita niki. Niki Birgita niki. Niki wau pokoke intinipun wonten fans yang dari Belanda. Londo. Ya ta? Londo. Nggih, fansipun Mbak Birgita kalian Mbak Elisa Orkarusa Lasso minta untuk panjenengane menika gambyong. Mbak Birgita kali Mbak Elisa. Kalian Mbak Hanaluka. Oh, Mbak Hanaluka. Lah Mbak Elisa? Mbak Elisa kersane lenggah rumiyin. Oh. Lah piyayine Londo pundi? Piyayinipun Londo menika taksih mresani live streaming. Nggih manggenipun ten Londo mriku. Oh, dadi Londo iso streaming kan? Bisa. Malah benjing menika badhe ngersakaken rawuhipun pagelaran wayang kulit wonten ing Belanda mriku ning tanpa dagelan ngaten nggih. Mboten ngagem gareng to mriku nggih. Kula wengi wayangane Mas. Napa? Kula awan kok mengke kok. Lho, awan to? Awan enten uyon-uyone mengke kula. Lah uyon-uyon mosok didageli? Enten carane MC awan kok. Oh nggih. Kok panggah ngeyel to sampean ki? Ning kono ki angger awan ki uyon-uyone ning kono mesti udan. Sampeyan ora ngerti ning kono ki mesti hujan salju. Sampeyan urung dagel, kuwi sampeyan wis keteren ngene wis dadi es. Oh. Kuwi udane awan. Awan? Berarti esuk Mas aku. Esuk yo malah saya nemen melih, Mas, temriko. Jadi cuaca di sana itu apa menika kebalikan saking mriki. Mriki biasanya udan niku kan bengi ngeten iki wau. Mriko malah esuk. Jadi kalau pagi itu di Belanda itu malah saya nemen udan, apa jenenge terus salju, angin niku komplit temriko. Iklime ngoten nggih. Nggih, dadi critane kuwi engko ya ora sida esuk ora sida awan, wengi wayangan ya ora sida, Mas. Loh, kok iso lho? Ben sisan padha sing ramangane.
Nggih, menika kala mau wonten dawuh sugeng dalu Pak Dalang Putut dipun tepangaken kula Bapak Oka Wibowo saking tlatah Amsterdam, Belanda. Oh, londo. Kula badhe nderek nguri-nguri budaya Jawi menika wonten pamundutan beksan Gambyong Parianom. Nyuwun piyambakipun Mbak Birgita request menika kula aturaken kagem Bapak Sudarsono. Mboten agem mantep nggih Pak. Bapak Sudarsono kalih barisan Jokowi Loversnya sugeng hamirsani wonten taliasipun. Lho, kok dereng kula tampi menika, Pak? Mboten, Ding. Lestarilah budayaku, matur nuwun. Kira-kira nek urung nampa digenahke. Mboten, Ding, mboten. Nika ugi wonten pamundhut Pak Gareng. Assalamualaikum kagem Mas Gareng, pangapunten. Nyuwun gah aku nek ngono. Napa to? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ora enek kok salam-salam mengko babar ora enek. Wacanen, wis, wacanen. Wis. Assalamualaikum WRWB. Tapi Pak Dalang, kula nyuwun gending gugur gunung kalian cengkir wungu. Ning nyuwun tulung, Pak De Gareng niku rupane elek, mengke ampun beksa nggih. Oh nggih, nggih. Niki lho sing matur niki. Iya iki bener, tapi tulisannya sing Pak De Gareng ampun beksa iki sing endi? Wah wis kena anu banyu udan luntur. Mengono kok suwi. Nggih, menika dipun pinangkanirin nggih Pak De Gareng nggih. Tari Gambyong. Nggih, ning sanes Parianom lho. Rusak. Gambyongipun PKJT nggih. Benangipun lulurolone non tak ketak terang dadung tak tantang lundung. Nah, nggih. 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 Nek teng mriki lunem. Luluro luro jinem tempyong. Nek Karanganyar moji roji. Moji roji. Heeh. Mas Akil, Gambyong PKJT.
Matur nuwun menika kala wau sampun dipun pinangkani nggih Pak De Gareng nggih. Dawuh saking Pak Oka. Ya, betul. Saking Londo. Betul. Pak Oka pancen oke menika nggih. Nggih, nggih. Nggih. Gambyong Paria napa iki? Mak PKJT. Moromoji nggih. Mbak Birgita karo Mbak Hana Loka. Hana Loka. Matur nuwun Pak Oka. Nggih, mugi ugi kula kintunke kangge dulur kula ingkang wonten Tanjung Priok. Oh, Tanjung Priok. Mas Tarno Tania Jaya. Oh ya, nggih. Pak Trimo ingkang saking Untara Nadi niki nggih rawuh. Pak Trimo saking Untara Nadi wong nggih. Oh kalih Pak Deas Moro Santo ugi rawuh menika. Matur nuwun. Nggih, Pak Jan nggih. Matur nuwun Pak De rawuhipun. Kaya krungu-krungune nek kene nek wayang. Oh lah nggih no, piyayi budaya kok Pak De. Leres. Nggih. Nggih. Mangke katuran minggah panggung. Mengke nggih gara-gara. Nggih, aturaken panon ingkang tanpa pepindhan menika sampun dipun tunggu-tunggu Pak De Gareng. Nggih. Panjenenganipun Mbak Elisa Urkarus Alaso. Oke, nggih. Monggo. Monggo Mbak Pajan, Mbak Elisa. Mas aja Sugeng dalu Mbak Elisa. Ngaturaken wilujeng dalu selamat malam Mak Cangek Yulimbo. Iya, Mas Dalang Putut Puji Agus Seno. Jare sing endi to jenenge? Ketrek. Papat cara wong lanang jeneng papat wis Putut Puji Agus Seno. Putut Puji Agus Seno. Kamu juga panjang? Apa? Elisa Urkarus Alaso. Iya, tapi kan panggilan jelas. Apa? Ceto nek manggil yo L gitu aja, apa Elisa gitu aja. Nggak mungkin kan panggil apa Orca, apa Lasso, ngono ra Nah kalau mungkin. Putut itu panggilannya gimana? Ya kalau itu bisa dipanggil semua Putut. Namanya Putut ada pasti. Oh, tapi bukan Putut DG Channel bukan ya? Oh bukan. So kenal aku kenal Putut orangnya. saya, Mbak. Iya beda. Uangnya repot lep TikTok. Lagi lab ya. Iya. Puji yo kenek. Iya. Iya kan Puji yo kenek. Kenek kok kenek itu gimana? Kenek. Kenek itu sini Kenek. loh. Kenek ini sini. Ketek. Oh, Kelek. oh tahu gitu kok. Oh, tahu. Iya tahu. Ya Agus yo akeh. Iya. Agus Seno. Buntung. Hah? Agus Buntung. Agus Buntung. Di penjara itu Agus Buntung. Seno wis ngarani. Iya. Ya kan. Dadi wong lanang kabeh dipek dhewe. Iya. Iya, dipek dewe. Iya. Nah itu namanya siapa? Itu sisinya. kan? Iya. Ini beda. Kalau ini kan kelasnya Win-Win ini tadi ada Winarto, ada Winarno kan. Iya. Ini kelasnya Win-Win. Kalau Pak Winarto itu pejabat PLT Sekdala dia itu pejabat apa? Pejabat PLT Sekda, kamu pejabat apa Pak De? Wakati Bilda. Wakati Wedian. Pilda. Apa kowe rong tau ngerti aku? Wakil Kepala Penitipan Mobil dan Sepeda. Waduh wae. Oh parkir ngono wae ku dadak wakati. Mboten Pilda. sombong Mbak Elisa. Arpo Mas Gareng niku piyayine seniman. Ya. Malah garwane malah napa jenenge pegawai pemerintahan ten Pemda. Om mekaten wah nyolong ketek Pak De. Pemda. Nyolong ketek piye to? Nyolong ketek. Pemda niku garwane ten Pemda. Setap boten Pemda. Mboten setap. Apa? Pemda niku singkatan penyanyi dangdut. Oh, aduh, oh mulane. Tak kira. Ora ning saiki wis ning Pemda tenan kok, Mas. Oh nggih. Ning Pemda Wonogiri. Oh Pemda Wonogiri. Setap pemberdayaan dan stamina kerja. Napa niku nek disingkat? Godhok wedang. Tak kira nek singkatan. Penting lho kuwi aja diremeh-remeh kuwi penting. Nggih, kula ngaturaken gunging
panuwun ingkang tanpa upami maputut Mas Dalang lan sedaya Pak Lurah Bu Lurah ingkang sampun derek napa jenenge nggih urun nggih iuran menika dados saged nggelar wayang ringgit purwa ringgit wacucul wonten ing wacucul kok wacucul nggih wacucul ringgit wacucul nggih wonten ing antawisipun sesi poso menika nggih ing sasi ingkang sepen menika sepen iya kan sasi sepin nggih sepen menika kula saged dipendhawuhi sowan wonten mriki mugi berkah barokah Palurah Bulurah piyayi mriki do ngomopen kabeh kalian jenengan Mbak oh mosok Mbak Elisa saged sasi poso yo sasi poso awas ngemboten lah iya nyatanya begitu mboten niki wae Pak Sekda sampun napa ngendika yang utama itu adalah menonjolkan dalang-dalang lokal nek iso aja nganti sing copo-copo disugihke dalange dhewe termasuk menika kabutut menika ini putra daerah lan masih banyak lagi dalang-dalang dari Magetan menika digelarkan wayang supaya bisa diuri-uri budayane lewat yono sesuk ana versi desa lah sutitan lah aku melu ngempet aku alon. Ya itu. Sing ngomong kono sing ngempet aku. Ngomong iki alon-alon ditoto, aja digarap koplo ning digawe ladrang wae. Kayak tawang ladrang. Pesake penonton ya belan-belan. Pokoknya kalau punya dimaklumi Mas. Betul. Karena Mbak Elisa ini kan asli dari Sulawesi. Sulawesi. Sulawesi lah Pak De. Sulawesi. Beda arti lah nek ning Jawa Suwali katok cilikan. Apa? Suwali itu katok cilik. Oh, Sulawesi itu katok cilik. Iya, kalau Sulawesi berarti katok iki seko wesi. Ora lah, piye le pipis aku. Pipis yo karek. Piye kon? Ya carane pesene iki beda nama, beda arti lah Pak De. Sulawesi itu daerahnya mana Mbak? Daerahnya mana? Lambelu. Seprono, seprene. Atos tau malan. Iki dalang. Aja dilambek-lambekke. Aku cuma menjawab pertanyaan Pak De. Lho lah iya, tak kok malah tanya apa Pak? Sampeyan daerah pundi Mbak? Daerah dalem. Saka Lambelu. Kandhane ngeyel. Andanono Pak De. Lho, sik kleru kowe. Aku lu wis ngandani pertanyaanmu apa? Daerah jenengan Lambelu. Matur nuwun ya Mbih, Lambe. Sik. Piye? Tengah-tengah. Piye? Kuwi nama daerah. Nggih. Nama daerahe Lambelu. Aku ki takon kok malah lambek-lambekke. Nama daerahe mana? Lah yo piye sih Lambelu? Lambelu, LAMBLU. Lambelu. Genti tekono ana desa ndi ngono Pak De desane? Desa? Lah iku desane. Desane Lambelu. Nggih, kuwi mbokku nek bapakku seko toli-toli. Sik. Apa? Bapakku saka Lambelu. Sing Lambelu ki mau sapa? Mbok. Oh, Ibu Lambelu. Mama ya. Bapak. Seko toli-toli. Seko toli-toli. Kok kaya ngerti alamat kaya tau krungu aku yo an. Kaya tau ditanjakne awake dhewe ya. Napa tahu pernah ke sana Pak Dalang? Tahu, kula kaya tau nanjakne niku ngoten lho, jenenge toli-toli niku tau nanjakne. Jadi toli-toli apa mau? Niku panggilan ibuke saka Lambelu. Toli-toli ketemu lambe dadi Mbak Elisa iki. Kula meniki jedul. Mak bedunduk terus. Nggih, pernah ke situ? Pernah ke sana. Oh, tahu krungu Mbak, suling-suling tahu krungu. Ya, terus dadekke anak loro niku. Kalau Lambelu tuh kecil, kalau toli-toli besar. Yo ora mesti. Itu daerah kok. Oh, daerah toh. Ih. Yo ora mesti. Ya pokoknya aku nderek mangayu bagyo ya pedalang. Mugi-mugi sedaya pangajeng-ajeng. Bapak Ibu engkang rawuh ngajeng-ajeng. Pangajeng-ajeng beda. Pangajeng-ajeng Bapak Ibu sedaya menika engkang maklempuk wonten meriki. Maklempuk. Nggih. Berkumpul. Maklempuk ini. Melumpuk. Nggih, melempak. Kados rai niku Mbak, melumpuk. Melumpuk rainipun. Bangloke, mawes lambe saiki genti rai. Pripun ta?
Ngempal wonten mriki kula cuman bisa berdoa semoga doanya selama bulan puasa diberikan berkah barokah bisa menyambut hari kemenangan dengan penuh sukacita paringi kebahagiaan sesuk iso nyangoni anak putu linuwe pokoke rezekine iso gangsar ngono ya? Iya, amin. Kira-kirane. Amin. Wah, muda bertalenta. Wah, tenan. Asli saka Sulawesi, perpaduan lambelu dan toli-toli. Iya. Ning ngudi budaya Jawa. Nggih. Wah, sekolahe Mas. Pripun? Wis S3. Oh, dokter to sakniki, Mbak? Dereng, nih disertasi ini belum hampir, selesai. hampir, alhamdulillah. Menuju Disertasi S3. agak panjang. Menuju S3. Ya, pengestu nih nggih, Pak De. Ini adalah hal yang nyata kalau seniman itu tidak apa jenenge jangan pada sebelah mata, Mas. Halo. Nyatane Alon, panjenengane sekolahnya dhuwur. Oh, S3. Lah, panjenengan nggih Kula inggil kan? nggih S2. S2, S2. Wah, siji pilek aku. Gaun. Sampean S piro? S2. S2. Sampean piro? 3. Cita-citaku S6. SNM. SNM ki apa? S6 ki enek. Oh, napa? Sinten sumerep silit sapi saged singsot. Lah kuwi S6. Bojomu malah SPD MMD no. Apa itu? Sekolah pedot del mergo meteng dhisik. Loh, kok sampean malah ngerti? Padahal niki kalau Kuwi kok Aku mau peliliki terus. Singgung apa gimana? Hah? Wong sing ngetengi ya padha bareng kok. Ora ngono kuwi. Bojoku mresani lho. Nggih, menika titip-titip salam yang nonton via streaming niku banyak ya penggemar-penggemar ingkang penggemar budaya lebih tepatnya menika saking Purwokerto ada Romo Ngalan, ada dari Klaten Bayat, ada Pak Mario, ada Pak Trimo Mas ini Mas Arif yang merapat juga matur sembah nuwun sedaya mawon ingkang boten saged kula aturaken setunggal mboko setunggal matur nuwun penggemar budaya. Ela. Niki mau nggih saking Mbak Rendra ugi wonten. Mbak Rendra iki fanmu Pak Rendra. Sik tak anu. Pak Smoro Santos duduk ya. Sik. Pelan, tenang. Ki mau ya umur. HP-nya adalah kok udah kalah sama HP dagelan ya. Ini baru nih apel kroak nih senggol dong punya Pak Gareng nih senggol dong apel kroak nih. Mana lihat. Nih apel kroak nih baru nih guys nih oh, senggol iya. dong. Peneter toh itu berapa kali peneter? Astagfirullah. Dagelan kondang kok tuku HP payletter. Cash lunas, Mas. Nyicil. Podo banget. Nggih, saking grup Krida juga. Nggih, mungkin badhe nyumbang nyanyi saking kawedanan. Oh, siap. Menika ugi wonten Mbak kagem Mbak Limbuk wonten Pawiyatan Agung. Kula nyuwun langgam seluning yasanipun Ki Dalang Haji Sukrasuwata saking Blitar. Dipun bawani lanjut dangdut. Oke, nggih saking kula ayam. Kok ayam iso ngirim WA ki model ayam ngendi, Pak? Ayam panggang. Saiki canggih tenan, bite iso ngirim. Ayam panggang gandu, bosnya situ. situ. Sing ceto lah. Sing ceto. Bite iki piye le cetne? Ya ceto itu kancanya cedul ya. Ya. Ujung dalu nderek monitor Mahmudot salam saking sedaya monitor live. Loh, kok saking sedaya monitor ya? Salam kagem sedaya monitor live streaming salam Bayu saking Pak Tarno Jakarta. Oh, Tarno. Wis ngendi-ngendi lho. Jakarta, Purwokerto, Klaten, Londo Papua. nonton wayang kok piye. Londo nang nggonku nek wong itu poplekke ning meja. Mas ya ampun, ra pareng ngono kuwi. Sampe arep ngomong perkara remi to. Aja ngono kuwi to. Lah ngopo sing ngira entuk ki sapa? Hah? Londo kok keplek iki lah padha karo Remi to sampean. Lho Remi ora totoan kok. Lho, Remi kok ora totoan ki apa terusan? Lho cegah lek kok. Olah. Pak Babinsane kene iki galak lho, Mas. Ora masalah. Aku ora kena kasus kok. Ayo dikenake sik iki urusan. Tenan iki Pak Babinsane iki menyangkut hidup lho iki. Iya. Luweh-luweh nek bengi. Lah nek kertu Londo dikeplekke wong mergo iki nggo cagak lek nunggu wayah sahur kok. Dicekel. Dadi ora totoan. Ora. Lah terus gunane Remi ki nyapa? Sing nganggo totoan ki apa? Prei wis 2 minggu kok totoan. Oh iya, Dik. Ora sida dicekel sing nek bengi kuwi. Nguyuh ora dicekel. Dicekel ki ngopo? Nggih, menika wonten pambut, Mas. Napa? Menika saking panjenengane Bu Susi Bu Lurah Klagen mengke katuran nyanyi minggah wonten ing panggungan. Mangke napa sakniki?
Mangke betul menapa? Bibar niki. Saniki napa riyen? Oh, yo, Mbak Elisa. Oke, heeh. Ngaturaken napa Sri Uning niku wau? Nggih, saged. Anu Mbak, kula nyuwun request jenengan Mbak. Kula niki kan pengikutin jenengan teng YouTube to. Napa nggih? Elisa Urkarus channel niku wau lho, nggih. Channel niku wau lho, nggih. Niku jenengan napa jenenge ngagem topi merah niku gitu. Terus ngagem topi merah. Terus ketoke sing modele niku Mbak Wahyu niku. Oh. Kula piyambak itu. Model kan? Ya. Itu Lagunya apa? Itu Lagunya? Coro Jogja itu ya. Ya, lagunya apa? Itu Lamat Wuska. Oh, bukan yang itu. Oh, yang mana sing gundi-gundi? Yang kursus ndalang itu loh. Khusus aku kok. Sampeyan malah lali to, aku penggemarmu loh malah. Ya genano dhewe. Aku kok lali. Sambungan Cidalu. Oh, sambungan Cidalu. Nggih. Nyapa pelilak-pelir iki nyapa? Ora, karepku ya tak kon nulat kaya Mbak Elisa ki lho, Mas. Tak tembak. Ora, kowe ra jobelan. Berpati kok. Kaya peka-pekane lho. Dipun bawani nggih Mbak Elisa nggih. Nggih. Dalang kok ora dobelan ki terus piye? Aku ki nganggo sing dawa ngono kae risih niki klet-klet ngono. Iya, kowe ndek dawa katok dawa siji tok. Terus sing ngisore tulisane babe. Dudu. Apa? Katok training tulisane SMP Muhammadiyah. Menyek mriki. Wah, SMP Muhammadiyah. Aku dhisik elek-elek SMP 1 Magetan lho, lele. Lele. Ya ora elek wong apik kok elek. Iya. Bawa Mbak Elisa. Nggih. Tepuk tangan. Ini saya luar biasa sound sistemnya. Ini mic tekan sampean tetap krungu iki. Iya, Mike iki saya ados ya penak kok. Apik banget. Wah, apikne iki nembokane perapatan Magetan kono. Perapatan Magetan. Saya ngono. Mbak Elisa Pak Degareng ugi menika mengke badhe ngersakaken Loro Junggrang panjenenganipun Bu Lurah Manjung. Oh, siap. Bu Lurah Manjung terus Bu Susi. Bu Susi nggih. Terus Bu Lurah Manjung. Nggih. Oh, pae lurah-lurah kan nembang kabeh. Iya, Oke. Syukuran Tapi kok. niki mboten apa-apa mengke epet-epet, enggak apa-apa. Kok kepet piye? Kok? Kepet-kepet, apa? Dekat-dekat aja gitu. Empet-empetan. Ora kok lurah kok kepet-kepetan. Ini loh, ini apa ini? Gini. mepet-mepet. Nduk, panggungnya cilik. Lah itu melu bodol Mbak iku. Kenginggil Mbak. Coba ya, aku ngikutin Pak Dalang. Oke, siap. Pokoknya nanti bisa bonus kangge jenengan sakler gro. Nggih. Apa itu? Saler bro itu apa? Gro itu rokok. Oh, rokok. Aku kan rokok. Ya dikasihkan itu, cindil itu ya sampingnya jenengan itu. Endi? Sampean kuwi lho kok. Sampeyan ngaran aku cindil tak antem iki lho, Mas. Lah apa? Aku wis tikus. Oh. Malah nemen parat. Malah ngaluk. Sembung rasa Sip.
dasar piyayine cantik tesih timur dereng kagungan garwa. Nah, ndi udute? Heh? Cari nang ngene udut. Anu utang duit 50.000. Kopi. No. Nanging wanci dalu manuton nek atimu wae lho. Iya. Manut langit buanter luput. Lho aku ngene iki nggodho kok, nggodho imane Mbak Elisa. Piyayi karo apa jenenge Titi Laras karo urutan bisa apa enggak? Ternyata bisa. Ternyata yang tidak bisa saya gitu. Gini. Dan ana ingkang rupita nyunta tresna Nadyan mengsrana piranti gambarmu uga ya ngeklo. Oke. Sing gedhe pangapamu kang mas bebujan kowe. Ya, ini yang kemenyek, Mbak. Mentah. Susah ya kayak menyak itu. Iya, Aku biasanya kayak cowok-cowok. Oh, gitu. cowok-cowok ke cowok-cowokan Ya, ya. coba Ya ya. nggak apa-apa, yang penting itu kita itu bisa merasakan gending. Oh iya. Hmm. Mendiah boya ento sita urip lan ngendika mesti Jarair putri Celestia yang bisa nyuwara di kota
Matur sembah nuwun nggih. Matur sembah nuwun Mbak Elisa. Pak Digareng katuran minggah wonten ing pepanggungan panjenenganipun Ibu Susi kadherekaken kalian Pak Winarto. Bu Susi sekalian Pak Winarto. Nggih Pak PLT Sekda. Tindak panggung. Nggih nyuwun berkahipun Pak Win lan nggih Bu Susi nggih. Wes kapungkur hatiku kapungkur sekarang susiku Gayeng ten Mas. Napa? Gayeng. Oh nggih alhamdulillah Pak. Benjing rabine sabda anu nggih. Napa? Kanca-kancane diaturi mriku nggih. Kon nyapa ki? Arep kon nyapa? Iya. Lah gebrung-gebrung niku nggih saged lho Pak. Nggih. Wilujeng dalu. Nggih, wilujeng dalu luar biasa Mas Putut. Penggemar jenengan niki semakin tambah. Jadi grit jenengan sudah semakin meningkat. Inilah aset Kabupaten Magetan. Tepuk tangan untuk Mas Putut. Napa Pak? TikTok kula malah sudok sabar-bare. Kula niku dalang ya, dalang. Kula niku termasuk seniore Mas Putut. Tapi saya sudah bangga sekali Mas Putut sudah bisa meneruskan. Ada satu kesempatan waktu niku kula niku nganti nggunakake tumpeng kuning. Oh nggih. Kula potong tongkat estafet saya berikan Mas Putut. Alhamdulillah. Sudah disukseni di Magetan. Nggih, tepuk tangan untuk Pak Winarto ugi. Ikhlas kula. Luar biasa sekali. Jadi tolong kanca-kanca didukung semuanya nggih. Siap. Khususon menika datang warga masyarakat, Mas Putut didukung supaya semakin Magetan itu muncul di dunia seni budaya. Termasuk Mbak Elisa nggih, Mbak nggih. Luar biasa Mbak Elisa wis. Ya, Mas Gareng mboten patek luar biasa nggih, Pak. Mboten wong niku jare kethek. Oh nggih, kethek pancen nggih. Pak Win. Halo, Mas kethek. Nggih. Nggih niki anu Mbak Susi, Bulurah. Ibu Susi nggih. Oh, monggo Bulurah pun. Kula nderekke Bulurah mawon timbangane Bulurah rada ndredeg nggih. Jenengan mboten badhe ngedalaken suwanten Mas, Pak. Suara apa? Biasane hukum panggung, Pak. Nek mboten ngedalaken suwanten niku ninggali ngoten nggih. Ya wis tak tinggali donga wae lah. Aku nek kulino ninggali donga. Nggih. Alhamdulillah Pak Bin nggih, matur. Monggo niki Bu Susi badhe ngaturaken pepeling. Oh ya. Nggih. Siap nggih Bu Susi nggih. Pepeling. Benjing nek anu napa jenenge badhe nanggap ampun savana mulih wayah kan nggih Bu nggih. Nggih. Makane kalau mau kan sampun waturaken. Terus Pak Lurah, Bu Lurah, Pak Kades, Daya kemawon monggo kita nyengkuyung sareng-sareng untuk menghidupkan kembali tradisi dan seni budaya nggih. Khususnya Bersih wayang desa kulit. niku tetep. Khususnya wayang kulit. Walang sangit apa? Wayang kulit. Wayang kulit. Wayang kulit niki dalang tok lho Mas niki teng mriki niki. Wes tu nggih, nggih. Niki dalang sing rebab niki dalang. Alah pisan. Gerong niki dalang ruwat niki, Pak. Nggih dalang. Lah sing bonang niku nggih dalang Magetan. Nggih Mas Ragil. Mas Ragil. Lah niku dalang Medion. Pancen Luar biasa, khusus pun. malam Nah. ini PY dibatali sedaya Pak. Nggih, sing gampang nika ya go tuwekan. Wis Nggih. muga sehat ya, Dik ya. Nggih, niku dalang manten Pak. Sehat. Nggih. Arek sing ngenong kae wis untune nganti entek wis. Nggih. Nggih, monggo Bu Suci. Bu Susi. Bu Susi. Oh, Bu Susi. Nek Bu Suci ki mbokku. Oh iya ya. Bu Susi monggo ngaturaken pepeling. Oh nggih. Nyuwun pangapunten,
Badhe nyarirani piyambak kanthi bawa langkung rumiyin Ibu. Mboten, langsung nggih. Niki sing bayari jenengan aja diperintah Mas, men sak karepe Mas. Monggo piye to sampean ki kok malah wah wis maksud kula ki kok timbang kleru kok Mas. Wis sampean ki wis. Khusus niki khusus sih. Nika mengke khusus Pak Dekane dipun potong nggih. Nggih. Pun to jenengan potong antek resik to. Kula tenang Mas. Lho sampean ikhlas bengi iki berarti. Wong wis lunas kok. Nggih. Niki Waranggono Magetan Mas Purute urung dikenalke ya. Nggih. Kenal padhaan. Mengke kula kenalaken Pak. Nggih, nggih. Iki Uun ki pindah Magetan karo Naryo. Nggih, pindah Magetan. Mengke sing disuwun ngoten nggih Pak Pin nggih. Nggih. Monggo niki Bu Susi niki. Siap. Pepil nggih. Langsung Ibu berarti. Langsung mawon aja. Oke, Langsung siap. kesuwen marai ora menarik Mas Bu. Oke, siap nggih. Mesane Mbak Lisa ben dinikmati oleh warga Nggih. masyarakat. Monggo, pepeling dados Mas monggo tak umlah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ya untuk Pak Winarto. Burlan asar ngetok tidak mungkar maghrib langkisan Ayo kan Iku perintah agama
Pak Win. Pak Win sehat selalu. Alhamdulillah sehat, Mas. Naringan lancar berkah barokah. Amin, amin, amin. Ibu Susi terima kasih. Ibu Susi matur nuwun. Sampun ngregeng gayengaken. Meling mawon lewat YouTube. Siap. Ngaturaken sungkem dhumateng Pak De Purbo, nggih. Oh, nggih to. Nggih to. Dan jenengan sing ngatur kita Pak De Oh, Purbo. nggih, siap. Bapak jenengan iki kan apa namanya? Meh. Pak Purbo Maksudnya Pak Purbo Carita Ponorogo. Purbo Asmara. Purbo Sasongko. Kae sasong. Sampai ben Saya kira nek Purbo Sasongko. Lah ngopo? Matur nuwun. Matur nuwun Pak Win. Nggih, matur suwun nggih. Tudung tok gendak ya. Matur suwun Pak Win, Ibu Susi. Oke, matur nuwun Mas Gareng. Pak Winarto kalian Bu Susi. Betul. Sembah nuwun. Yayine Matur Jan. nuwun. Apa lho? Matur nuwun. Sampeyan ki ngapa to? Wis kondur barang kok malah sepanggah matur nuwun. Mriki wau kula ki lali dereng matur kalian Bu Susi. Matur nuwun nggih Bu Susi. Nggih. Rekening ada di bawah sini mesti ya. Oh, ora Mas. Ora sampean ora nyuwun ngono kuwi ya. Boten. Aku ora kok ndremis ngono ki ora, Mas. Ora. Lah terus Ya guru mengharap. Ora. Cukup turah. nggih. Pak De Gareng, Mbak Birgita kalian Mbak Dian katuran minggah. Mbak Birgita kali Mbak Dian. Ya, Tunggah ki ngendi ki nggone iki sempite ram ngene. ora apa-apa, kono uyel-uyelan ra apa. Belan gorono ki ora anu kok nuntut tok panggunge. Birgita kalian Mbak Dian. Iya. Kasih spot. Duduk. Iya, Adit Laras, ya. Ini tadi adalah Lorenza Laras ya. Ini sing dalu Mbak Birgita. Wajan. Mboten derekne Mas Akbar ngene mau nggih. Mboten derek Mas Akbar nggih. Lah kena derek sampeyan. Oh iya ding, heeh. Anakku wedok iki karo Mbak Birgita tresnane ora mung lho. Anake apa bapake? Anake ngawur. Aku tuku es krim dhewe dheke gak tukokne nesu. Heeh, ning Mixu iki mau ya, Mbak ya. Mixu. Heeh. Minu sing dalu Mbak Dian. Nggih, sugeng dalu Pak Dalan. Nggih, wajan. Yayi loro iki kudu anu Mas diduwete. Nuwi saurunge munggah aku wis di WA. Aku duwetan karo Mbak Dian. Ora kita. Ora tahu sapa sing ngomong. Heeh, kuwi kan Ipin-Upin versi cewek, Mbak Din. Sedulur mriki kersane pirsa Mas. Iya, pripun? Mbak Birgita nika asli pundi daleme? Nggih, dipun anu no. Nggih, wilujeng dalu Bapak Ibu warga masyarakat Barat nggih Mas. Nggih, betul. Nggih, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nggih, nderek pitepangan Pak Bu, kula Birgita Ayu. Aslinipun saking Kediri nanging saiki ten Solo Pak Dalan. Oh, ten Solo. Sudah menetap di sana ya? Nggih, insyaallah. Oh iya. Sudah lulus jenengan, Mbak? Sudah. Dari isi Surakarta ya, Iya. jurusannya tari ya tadi. Karawitan, Oh, karawitan ya. Karawitan. Ya, tadi bisa nari kan sekilas nari tadi. Loh Ya. kan ya belajar nari, ya Ya. belajar nabuh gamelan, Betul, ya belajar betul. linden, Ya. ya belajar menulis. Ya. Belajar menulis balik TK nah berarti. Maksudnya menulis itu menulis penelitian. Oh, ngoten begitu lho. ya betul. Sisihnya. Sebelahnya, Nggih. sampingnya. Sampingnya. Selamat malam Bapak-bapak, Ibu-ibu. Selamat malam. Kayak guru TK, ya. Jalan-jalan Cakep. sambil lihat ogoh-ogoh. Iya. Kok sambil lihat Pak De Garing piye ta? Odok. Ogoh-ogoh. Oh, ogoh-ogoh. Apa
Apa nduk? Ogoh-ogoh. Ogoh-ogoh kok odong-odong. Lah ya odong-odonge cedak ogoh. Oh iya iya. Ogoh-ogoh. Heeh. Terus Jalan-jalan sambil liwat apa jenenge sambil lihat ogoh-ogoh. Perkenalkan, nama saya Dian Munasiroh. Oh, ya. Pak Degaring Genti ngono kuwi, pantun ngono kuwi. Cek ngono. Ubur-ubur ikan lele. Cakep. Gareng tralala le. Ngono tak kecekele nyapa to. Penting dadi duit ngono ngapa. Nggih, kula asline Madiun Bapak-bapak. Oh, asline Madiun. Saiki? Sakniki teng mriki. Ora, Oh, saiki ini Caruban. Barat. Aslinya Madiun sekarang domisili di mana? Di Solo. Di Solo juga. Status masih perawan. Weh, Kuwi sapa? Kupinge, lawan kupinge. sing dolanan HP kuwi sapa ya, Dik ya? Wintet. Oke, Mbak Birgita, nika kala wau wonten mamundhut lagu saking Bulurah Manjung. Nggih. Nika kala wau wonten pundutan Loro Jonggrang. Terus nika kala wau regedek-regedek Dimas Murih Regeng Swasana monggo ninggal katresnan matur nika saking Pak Kami Tuwa putih nika Trampelan. Nggih. Terus lan ugi saking rencanganipun piyambak menika kala wau Ki Dalang request sambung ngaji dalu wis dipinangani. Anu apa jenenge Gubuk Asmara saking Mas Ragil sing punang niku. Pokoke tak sebutne kabeh iki. Mas Ragil request ya. Napa? Oh, Mas Ragil lho request ya. Request dek, transfer yo ora request terus. Oh menika Mas Badar ugi saking dalang saking Nganjuk nika dalang milenial. Masih Mas Akbar menika Mbak Brigita nggih. Nika nyuwun gending tambal ban, ketuk loro kerep nggih, transfer 15.000 Modaro. 15.000 wae. Masuk bisik-bisik, aku bar iki ra melu nek dikecerai terus. Mulane muni ngono. Heeh. Oh, wonge wis anu kok mentale wis kuat kok Debir kita kok mangane. Pancen ora. Pun sakniki sak merdikane mawon badhe ngersakaken sing pundi. Ndak ngomong apa sih? Apa-apa? Ora ngomong. Pak nesu lho, Pak. Napa nyapa? Wah, brak terus kok. Nyapa? Ora apa-apa. Jangan baleni ngomong apa mau. Ngomong apa sampean? Wis ndang. Lali. Saiki wis adewe meneng wis cep meneng ben wong ben ngomong. Lah dalange piye wayangan kok dalang meneng iki? Mas. Masih. Ya ora wangun to Mas, moe wayangan kok meneng kaya wong seripah. Lho. Nggih, monggo Pak Brigita minus sing pundi? Lurah Manjung, Loro Jonggrang. Terus Pak Kami Tuwa Prampelan apa jenenge? Ninggal Katresnan. ben milih sing ndi? Heeh. Oh, gak enak sing iso Pak. Kuwi katresnan iki ngopo kok ora enak sing iso? Ninggal katresnan. Oke, siap. Oke, monggo Dik P Mas. Dik P Mas ngambil kendang, monggo nggih. Oh iya, Mas Dedik tampil di muka. Ayo berdiri Mas, nek perlu Mas. Nggih, monggo. Heeh, yo. Heeh. Tak mi. Mas. Kowe engko nek wani tak wehi rokok apa aja. Ayo nang ngadep. Mas. Mas. Mas, ngadeg nang tengah tak mi. Ngawur. Mas kapuk ning ngono lho ngawur. Iki lho. Diweki mik ngono ta Mas. Jarine, aja ngono, engko ae. Yo, ninggal katresnan. Oh, Rani, jebule kowe mlejak. Om, telolet Om. Tak kedah. Nangis sajroning ati.
Pangeran Sesekas. Menapa wigantosipun yo pring gonongan ditugel dicelengan pacanglengan anyar dicolong nang sing talengan kendane memang sosok jos sosok kendangane kemlewek. Oh, kemlewek. Piyayine guru senyu mawon niku anu Mbak Bir kita. Mas. Apa rong duwe pacar, Mas? Niku to. Dereng gadah niku. Oh, lah mesakne tak jodohne, Mas. Kali sinten? Karo iki lho Ana Loka. Aduh. Aja iki. Lah yo, heeh. Emane, Mas? Mas. Beda keyakinan, Mbak. Mas Mas yakin Mbak Ana Loka enggak ya? Oh, Maksudnya keyakinan ki nggo nopo? Alon-alon wae to. Iki nyapa to kok garis bawah itu ora gelem gawe, anu wae. Lah wong kemrungsung. Aja Yuk. Jane kesenian opo? TikTokers ya, terima kasih. Wih koyo nono biaya inspirasine iki mesti. Dadi balane apa piye kok? Coba yo, lu tak ber yo. Manam jupan. Oh ya turi-turi putih iki. Inspirasine turi-turi putih. Aja ngesruh to, Mas. Aja ngesruh. Garapane iki lho suwukan iki mau lho. Oh ya ini anu spiral itu loh. Viral. Nek spiral ki alat KB. Wow, malah dikenake ngalup sampean. Lagu berikutnya ya, Mas. Iki nggon KB iki lho ki piye iki ora mbok teruske iki. Nek KB kok emang. Arep melu Wartoyo wae. Sampe tak bedheki nek no. Bedane KB pil KB karo pilkada apa? Nek ora roh ya wis lagu-lagu wae. Iso. Nek pil KB apa nek Kita pilkada? ora yakin to dalang siji iki ora yakin iki. Pilkada apa nek pil KB apa? Pil KB alat kontrasepsi. Terus nek pilkada itu adalah pemilihan umum. Lah ngono. Cupet, pemikiran cupet. Lulusan SD ya mesti ya? Iya ora masalah nih lah 6 tahun. Lah terus bedane pil KB karo pilkada iki opo? Menika wonten pamundhut lagu terus. Hei!
sampean kawah-kawah aku sing luruse kudune sing ngederke iki kono. Ora patek yakin. Iya no. Engko ae lho sampeyan mesti yo gawe-gawe terus. Aku ki dalang kok mbok kon ndagel iki piye to jane. Sampeyan dalang piye? Mboten. Ya wis. Ora arep nyumpet rezekine kok. Sampeyan dalang piye? Mboten. Tamat wis iki genti anu Mas Gareng. Iki genti apa kuwi jenenge Mbak Rendra karo Mbak Analoka. Nyapa iki nyapa kok tingak-tinguk. Ora apa-apa, sabar. Ora sabar ora wis nglalu mau-mauan. Yo sing tenang to nyabul sampean sing. Tenang. Anake sampean pira? Anake sampean pira, Pak De? Sida Mbah Nyol tenan ora? Ora sida. Anakmu pira sih tak takoni? 4. Ya wis patut, nek arep nglalu wis patut. Ngono kuwi tok. PLK. Tak kira PLK ki apa? Lek. Tak kira nek anakmu 6 lanang kabeh, mbok jenenge PI kae. Alah kuwi lawas. Anak kuwi 4. Ngapunten saiki mbarepe ndandim lho, Mas. Komandan kode, Mas. Dandan dinamo. Sing keloro? Ya dandim kabeh. Oh, ya guru kuwi tok ta? Ya oke jan. Sampeyan ra yakin kok. Telek iki yo. Mbak Analoka karo Mbak Rendra. Saya mau tamasya keliling kota. Sego wis iki jane dagelan apa bakul catering jane iki ora payung dagel ya ngubengke sego. Ya iya Pak Dik iki kanca-kanca niki takjil saking kula. Wo wis kewanen tenan iki Ini wong mampu kok pajake. iki sing urunan bapak-bapak ibu-ibu lurah lho kok malah mbok akokne iki piye to sampean iki Lho wong aku ya urun kok. urun apa Donga pangestu. Lah wong ngerti aku nang kono nang mburimu arep rene, arep maju. Mbok sing mbok tulungi ki aku malah sing mbok lungi malah segone lho mbok tulungi. Ora apa ya pilih segone lho nek dipangan lha kowe pangan apane lho. Apa iya? Mosok kowe emoh Mas mangan aku? Mosok emoh mangan aku? Alah sing nang omah ya padha kok ya. Luwih gede. Nah iya pilih sing dalu Mbak Rendra Dalu Mbak Yu. pilih sing dalu Mbak Analoka Pilih sing dalu Pak. nggih lho ngene iki lho piyayi iki halus ngene iki lho Iya. Selamat malam Mbak Analoka. Selamat malam Wah, Om. hidung kamu mancung bagaikan pelorotan TK. Selamat malam Mbak Rendra. Selamat malam Mas Gareng. Aduh bokongmu kaya bemper. Bahkan aku nang keunikan ya Kelebihan, ini adalah kuasa dari Gusti Allah yang satu kecil yang satu besarnya kebesaran ya Iya. Yang kecil kekecilan. Mm-mm. Mbak Hana karo Mbak Rendra sudah di sini. Ya Mau nyanyi lagu apa? Loro Jonggrang ya Roro Jonggrang ki enek lanange enek wedoke. ya sama sampean no Yakin pora? saya toh Engko ora yakin. yakin Yakin aku 10 melu gatra koyo yo. Ini aku tengah. ya. Apa dikancani Mas Kasno ya Loh, ya langsung ya Loro Jonggrang ya nanti wayangannya rampungnya tidak sampai semalam suntuk Mas loh iki kene kaya ngene kok arep ngendikane Pak Winarko akan memunculkan dalang-dalang daerah. Wayangane ngene dhewe kok arep wayangan kukut sedelok ki arep ngopo? semalam suntuknya artinya apa? Semalam suntuk ki ngantek semalam. Salah, semalam ki hawane mung suntuk. Lah kok iso? Dadine aja nganti semalam suntuk. Gitu. Lalu semalam Iya, ceria. kok pelilak-pelilik itu mudeng enggak sama bahasa? Mudeng dong. Iya. Maksudku ngene lho Mas, Gimana? sampean ki ning nggone dhewe putra daerah. Penonton akeh kaya ngene iki wayangan ora usah kesusu bubar. Nek cara barat kuwi nek sing penonton iku isih akeh ya terus, nek sing nonton kok kondur ya wis bar. Iki tetep akeh ngene iki. Akeh terus. Oke. Mula penonton ngene iki nek iso wayangane sesuk bubare jam 11 awan. Kanca-kanca pengrawit mulih dalange demi mil dhewe ning kene.
Karo sampeyan ora, aku wis lunas mulih mau kok. Iki duet. Duet. Aku Roro Jonggrang. Aku Bandung. Iya. Heeh. Loro Jonggrange iki. Loro Jonggrange kuwi loro jiwane sampeyan, Mas. Sik to. Kowe Bandung. Bandung Bondowoso. Ki Loro Jonggrang. Loro Jonggrang. Lah aku Loro Kuning. Oke. Habis ini nanti tambal ban ya, Mas ya. Oke. Metu ta iki? Iya no, ada request soal tadi. Lorenza. Iya. Oke. Uduk Lorenza. Apa? Lor kali. Yuk, monggo Loro Jonggrang. Dasar wanita keparat apa ra ngerti yen Bandung lanange jagat putra ratu penggih Prabu Daparmaya aku duwe aji sakti Pandawasa Roro Jonggrang Sud pundut garwa Joko Bandung aku terbit kebono candi sing mas sawengi aku dadi iya Jonggrang panyuwunmu kang nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita perjuangan Joko Bandung aku
Jugrang dolanan ning sirkuit iki mau sampean balapan. Balapan. Luput nek kowe dadi dagelan jo ecak-ece ngono tenanan ngono. Kok ecak-ece nyapa to? Memang kowe balapan. Garapane kanca-kanca ki tegese seger. Oh, seger. Ora. Wes. Maksudnya ngene, umpama aku dalange, kok diiringi kanca pengrawit sing seger-seger garapane ngene iki, yen aku dalange, yoga-yoga iki tak undake kesejahteraane. Alhamdulillah. Contone piye? Ya mulih-mulih ki jak mangan soto. Lomo berarti ya. Paling ora ngono kuwi. Sopo kuwi? Aku. Kok iri? Yen aku. Yen sampean ora. Aku mbuh terang. Mesti jak mangan ning omahe dhewe. Iya. Bagaimana sudah langsung tambahkan ya satu lagu lagi ya. Satu lagu lagi. Iki apa ditambahi? Nyapa tambahin apa? Pira mau? Tambahi anu sesindene iki lho, Mas. Enggak, nanti yang terakhir bombernya Mbak Deni sama Mbak Lia. Mau tambal ban mau pira? Tambal ban. Kluntik pira anu transfer pinten? Langsung mlebune Brigita mau ya. 15.000. Oh, berarti Mas Badar mau heeh. Berarti pit motor. Kok sepit motor? 15.000. Nek mobil piro? 50.000 pakat 5 kadang ya ngono Mas, ora mesti. Ban setum lho tambalen. Sing ya, tambal ban ya yang di grup. Biar marahi. Ora. Oke, siap. Moji nemro. Moji-roji. Nggih, meneng-meneng. Pripun Mbak Analoka? Has Carya Laras. Niki lho mbek kali bubes. Nyapa Dek? Pada nyanyi napa? Oh, DR ngadeg kan Bang Bobo. Nggih tambal ban niku bareng-bareng, Pak. Oh, nanti ada ya. Saiki. Heeh. Engko esuk. Kula mundi dawuh. Oh, nggih, bendahara. Sampeyan bose aku to? Nggih. Lah yo. Iki ben nyanyi dhewe kok. Yo, tambal ban. Dados. Yo. Oke, sindene ngadeg kabeh. Lorin sayo. Sampai berdiri semua, ayo. Has Carya Laras. Ya. Asik-asik pakai celana ya, celana komprang ya. Oke. Ya. Senam aerobik atau foto-foto ya. Gayanya ganti ya. Nganti suwuk pokoke sakmene iki terus ya. Rezekine untung-untungan nasib apik duit kantongan wayah apes wetengku krasa kroncongan. Ya ini singlenya Bawa Radio ya. Lah aku nggawa apa, Guys? Ya, Mbak Rendra bawa pencon ya. Ya. Juri kita tinju ya. Mak jeduk, mak jeduk, mak jeduk. Dok, ana pecah. Wah iki mesti rezeki tenan. Macedok. Ban pecah maneh. Isih esok rezekine tambah numpuk. Tambah numpuk. Tambah numpuk. Tambah numpuk. Tambah numpuk. Arep bakul estong to. Aku iki
geger ya. Terima kasih ya. Suwuknya diompak tadi ya. Iya ini lagu lawas. Ya. Mbak Elisa jangan duduk dulu. Oke, ya. Menemani Mbak Denko sama Mbak Lia ini Mbak. Mbak Denko ya, sama Mbak Lia. Lia. Oke, ya. siap. Aja. Ngenten iki jenengan nek tindak mriki konten sing nderekne sinten Mbak jenengan? Oke, pode. Oh. Oke. Bareng aku. Bareng aku. Bareng kowe. Bareng aku. Caudet dulu lah kalau pada. Jaga nih kalau mobilnya mogok yang nyurung itu ya. Iya ini yang nanti tak tambal ke. Bocor halus. Ora Gak penak lho, iki ora gak penak lho Mbak Elisa ini. Gak Omongno nyapa tetap menang ngono kuwi jane. Ngomong ya ora kanggo. Iya. Jawa pada lang nih. Ya, Mbak Deni sama Mbak Lia, wilujeng dalu Mbak Deni, Mbak Lia. Wilujeng dalu. Ya. Waduh. Suarane lho, Mas Garin niku Mbak Deni suarane ngono kuwi nyapo. Mbak Elisa sugeng dalu. Sugeng dalu. Mbak Lia sugeng dalu. Sugeng dalu Mas Garin. Deni, selamat malam. Selamat malam. Iki jane sinden apa kernet ta iki? Manol pasar Mas iki. Iya sing mbok sing halus. Niki nggih halus ngomong kula nggih basa lho. Iya. Kula lho nggih muni nggih ngono lho. Oke. Kan kula basa. Nyambut gawe wengi kok ameng-ameng nyawa. Kan nggih niku basa halus. Maksudnya iki diperhalus. Sugeng contohnya ngene, sugeng dalu Mbak Elisa. Sugeng dalu. Mbak Lia selamat malam. Selamat malam Mas Garin. Good night Mbak Deni. Halus. Piye to wong iki jane? Jare kan halus. Halus patakmu lho. Wes kena patak wes. 1-0. Makasih. Lah ket mau aku gak kebeneran kok. Saya meneh aku, Dik. Ngopo kok ora kebeneran iki? Kok ora beneran maksudnya iki dengan lemah lembut. Wong dalu, ya kuwi lak kaya wong kabar-kabar. Lemah lembut. Dadi kaya ngene iki lho. Sugeng dalu Dek Elisa. Sugeng dalu. Oh, enak. Ngono lho. Carane ngono. Dek Lias, selamat malam. Selamat malam. Selamat malam Mas. Oh iya, wis ketularan dalange. Lah sampe ku ora jelas. Nganggo ngene. Kang dalu Dek Deni. Sugeng dalu. Yes, lumayan. Wong dalu, ngene iki lak tenan Mas. Iki malam pertama di bojo iki geger. Tenang. Yeah. Wah, mesti rampung terus. Lah kok iso ngono lho Mas Jano iki. Kok iso? Ngene malam pertama mesti wah ning arep lawang enak tenan. Oi, enak tenan. Oi. Kacek pora. Kacek. Nggih. Mbak Deni menika kala wau wonten pamundhut, Mbak, saking manajemen. Nggih, pamundhute napa Mas iki? Aku ning kono bebar mendem. Kowe tek kaya sinden mendem PPO to iki. Lah aku kan mengikuti suasana meriah iki mau. Ya oke lah kalau begitu tak kancani. Oke. Akan anggur merah iki. Iya. Monggo, bajing loncat dipun bawani. Oke, bajingan loncat. Bajing. Kita wong iki. Bajing. Tahan pade. Piye kowe diapake kowe ya? Hah? Timbak apa ki timbak? Tembak. Tembak kok ngene iki. Lah pelurune. Bajing Loncat. spasi loncat. Apa tadi? Bajingan loncat. Astagfirullahaladzim. Wes tenan. Jajal nek kasar kaya ngono ki suarane kaya apa Pak Dekareng Sapa? Ya ngene iki suarane ngene iki kok kasar kaya piye. Wis kono karep bajing apa kuwi? Bajing loncat apa arep bajing mangan kambil karepmu ngono wis. Aku sing nembang kowe bajinge. Wis kaya preman lho Mbak Adin kowe suarane. Oke. Ndek bojo ngene iki stroke ngadeg tenan. Monggo Mbak Deni. Aku nembang. Ora yasinan. Nama bawa to? Iya dong. Bawa. Iya. Dik kaya wong nak Kok dadak ngene iki kok. iki suarane tenan iki. Suarane karo slogan iki kaya wong nantang wong sak barat iki kaya ditantang kabeh ngono. Iki wong wedok.
Itu sih kan bagusnya ya Pak De. Ngene iki lho. Nah, yang bagus gitu. Aku aja belajar kok. Ngedet Mbak Dendi. Hadap kiri gerak ada Pak Digareng. Ada Pak Digareng, ada Pak Digareng. Ada Pak Digareng. Ngedet. Diwarahi Mas Gareng piye? Jalan pelan-pelan. Nah, gitu. Ojo. Awakku lagi ora penak ya. Setidaknya tuh diperhalus. Wong Jawa. Lho, sing karo Mbak Elisa Jawa Yang belajar ya. Tekono neng ndi tekono. Temudi Mbak Elisa. Sing ditekoni iki aku. Oh ya. Baleni tak coba baleni. Kira Mbak Elisa. Pek cedak omahmu ngono to. Ayo mlaku meneh, yo gandeng. Temudi Pak Digareng. Wayangan teng barat. Oh nggih. Arep gua batang to Mbak Elisa. Wis Badar wis ra sida. Wis langsung dibadarke wis. Oke, makasih. Arep gua batang. Batang. Anu, Den. Bawa. Ayo bawa. Bajing loncat. Makasih. Aku bawa njaluk iringan. Hah? Ya, iringannya apa? Nggih, ki danyange rawuh ki Pak Digareng. Dudun. Danyange. Apa, Mas? Mbak Deni suarane. Iringane seks. Sek apa? Saksofon. Oh, saksofon sing komplit to. Kok saksofon. Ya, iyange lagi rawuh iki. Saksofon. Saksofon ora seksofon. Oh, sak. Saksofon. Sak. Lah nek kowe iki sak semen. Lho ora kok Mas. Pelok. Dalang kondang rokoke. Nyek iki tak wae iki lho lah kok. Iki lho, nyekmu LAS iku karo SC cek double check. Dalang kondang rokoke kaya LC. Ora beneran. Lah kowe malah ra nggawa rokok dagelan kondang. Lah iya nyataan golek jalukan kok. Udah apa kowe? Apa kowe? Oke. Ya. Siap semuanya? Siap, Mbak. Oke. Yang ngendi to? Jangan tepuk tangan. Urung, Mbak. Dereng. Dek kaya panitia 17 Agustusan to iki. Wah, HP suara HP. Iki pindah kene modalnya. Urung rokok ya ngono kuwi. Ya. Apik kliwonan. Piye? Apik kliwonan. Kuwi mau ki paingan ki tembang Mas kok kliwonan iki piye? Lha yu paing pon wage kliwon. Gelut e. Ngentai aku. Oh, musuhmu lho. Ngentai aku. Kon ngentai aku kon. Boten, Mbak. Boten. Kon wani karo aku. Boten. Kon gak ngerti sapa aku. Kowe sapa? Loh, Den. Sarip. Wedok kok sarip. Mboke Sarip. Aku londone. Saripe sampean ben dilangkahi karo kono. Gah, sing langkahi kuwi prak kelarapen. Terus ki. Karepmu. Suwantene Mbak Deni dos pundi Pak Digareng? Wah, sae Mas. Ternyata suarane manten serogolan ning bareng nembang wis kaya wong Jawa Barat.
Ngeteni nyolong petek. Kedahe dibeto teng Karanganyar wis wae niki. Sae Mas niku gawa rono payu. Topek bojo. Ora, kok nyanyi lho kok nyanyi. Peken bojo. Lah, kaya ngono arep nggo abrak apa. Kan kena nggo ampet-ampet. Mlaku ro kowe lak kaya wong arep ngawinke jaran. Dijak sang kuryang jos niki jan iki Pak Dik. Anu Mas, ganti kula kok. Lah ganti napa? Lorenza. Ndang tekan ana slakmu iki. Wes. Saksofone ndi? Oh, wis 6 ro tok ae. Ya wis pokoke imajinasimu piye ngono lho. Kowe pe arep rabi terus tak saksofone aku ora gelem. Wis salin musuh genti. Iya. Mas, iki ngiringi bajeng loncat kaya arep ngiringi pemakaman jenazah. Lemes. Gusti kagungan penyawat nulangku Spor. Gratis, rokok gratis, monggo. Nah, dibagi-bagi mau nih gratis. Rokok gratis, monggo. Asline ukur duwe rokok to jan ngono. Oh. Awor wiraswara kaya awor maling aku. Rokok kanggo kok omah kok. Sing wis mbalekno Mas durung Mas. Tegesan ra apa-apa tak tampa Mas. Entuki garek iki kok. Ayo paingan terus ke. Gitu jan. Kok melu ndelosor iki piye lho? Mula kowe iki nek nembang ki meleo. Kowe nembang merem tinggal kanca-kanca ra nek wong ngerti. Kadek. Kaya Putri Duyung. Putri Duyung kok kaya ngene. Nggih monggo Pak. Ayo. Monggo Pak. Ayo sapu-sapu. Sarupi mundut lantaran hayang pisah abdi mun kitu mah Gusti Saya nggih Pak Dik nggih. Sae. Ya ngono kuwi Mas. Sampe yo ngrasake to. Ya ngono kuwi rasaku ya ngono, sewengi utuh ngono kuwi rasaku iki. Gusti ngarang
boleh siap-siap. Urung. Oke, bajing loncat selindro. Nggih, Mbak Lisa kalian Mbak Lia. Nggih, dipun temani nggih, Mbak. Ya, ya. Yuk. Jawa Barat menggok ning Solo sik. Tekan gon boga. Agak. Ngenteni aku mesti. Abdilapat narosan teti anjalna. Meh liwat. Ameh nang Madiun.
Pasare wis bubar. Iki jane piye to iki? Pamijen. Oh, pamijen. Ora tepuk tangan kok dikepruki. Layak bojone giris karo dhek. Nggih, matur nuwun Pak Digareng, Mbak Elisa, sampun ngrencani. Nggih, Mas Putut. Nggih. Sami, mugi dados berkah barokah terus kaya mawon. Nggih, mugi-mugi masyarakat Barat tetap berbudaya ngoten nggih. Bar niki tanggal pinten melih? Alhamdulillah tesih tebih kali Mbak Elisa. Ngetutnya sampean nggih no. Niki mboten Pak Digareng. Mboten niku nggih, tukang terang udan niku nggih. Nggih, matur nuwun saderengipun Pak Digareng. Nyuwun pangapunten Mas Kata. Oke, ayo rono ke rampung. Yuk, dereke.